Bersama Laras Adi, campur sering Indonesia.
Coba bersama Laras Aji, bersama Anugrah Mandiri Production, juga Budi Luhur Sound System.
Brian tekani pati sebelum blengkani janji. Kape iki merko kahanan ben iso nyukupi kebutuhan. Aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jarine balungan kere. Apa pancen wis nasib kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nyongko opo anane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerti. Delono neng ibadah Gusti sing paringi berkah senajan kalung kere ora gelo nyambut gawe senajan jalan ra alus sing penting wani kerja esok sore angin kowe sambat wae jarine balungan kiri. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jarimu arep nyongko opo tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh mesti ditepangi Gusti senajan atiku wis subrah kangelono ning ibadah Gusti sing paringi masih kembali ya.
Bunang, ya. Mas Bunang. Nah, ya. Yang pakai baju merah, monggo. Baju merah, Mas Koko, yuk semuanya boleh goyang di sini. Ya, baju. Boleh joget ibu, boleh joget bu. Ayo, boleh ibu semuanya, ayo. Nangis ayo bisa temenin Mbak di posko.